Bro, kuwi nek kok sia-sia ning ati iki lara. Aja pisan-pisan kok gawe gelo. Apa maneh kok gawe kuciwa, nek ra trimo mbok dititipne bale desa. Jadi tangan kaki tuwa. Anu, Paham mboten? Paham ya. Kulo kok tanggapan larang. Lho lho lho. Lho, nek awet ora Pak iki. Yo tangan. Kumpul bondo ora ngerti jenenge. B B B. Eh, yo. Ampun Pak. Jalanane bayarane akeh. Melek suwengi lho, Be. Lah mas aku yo gue turu wong iki. Iki yo melek. Eh, Antara duit saka Pak Lurah diparingi Mas Kangko terus diparingi aku. Ibaratnya Mas Kangko iki makelar mobil. Ora duit, hak bayare tak timbul karo panitia. Lah aku ngambil rene yo duit-duit kok. Model piye ora ngarah goyah imane. Sarjana apa? Sarjana seni. Alah, nek bojoku ya kecil. Iya. Bojoku niku elek titele SPD MMD, Pak. Wah, sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah apa SPD? SPD MMD niku sekolah pedofil mergo meteng dhisik. Mas Gandul, ya selamat ya, ya. Ora, nyambut gawe ora. Ora nutung gak yo. Suwe ra ketemu, suwe ra petuk ya mosok gawe-gaweke adi TP. Rumangsane kaya toko dolanan. Kok dia nyambut gawe ning ini. Apa lali kok jenenge kanca ya ana ya ini kok senengane gawe pikiran yo pangapunten Mas Taki beli Mas Kangko. Piye, Mas Gandul? Kowe ning jam iki lagi pisan ya. Kowe pancen cadangane dengkul ning kene kowe. Ora nyetarake karo dagelan kowe. Bojo ngono lho Mas. Bar kok piye TB iki pasanganku, ya dulurku. Ngenyek TB padha karo ngenyek aku. Sampeyan ndereke Pak Kangkul. Malah mirang-mirangke gruk. Ngerti mal. Enek paribasan lembek-lembek roti-roti lho, Mas. Biyen-biyen saiki-saiki. Lho, rungokno kuwi. Lho, aja ngece kowe. Tinggine mung ambek Gemane ra kaya biyen. Tenonge dilumane, Ngomongnya dinamik, jagung bakarane. Tanggung perkarane. Ngece, ngece malah gremeng karo kancane. Sriune Mustika Tuban, Nek ora penting ora duwe anak. Sarip tambah oso. Dadi wong urip ojo ngeglo. Warok Brojo Musti. Alah sogok-sogok, alah krik-krik. Kok senengane kok ngono kuwi. Warok bojo mesti kaya penduduk Bali. Ngerti kuwi yo kuwi kok iso. Yo ngapunten lho nggih. Macange Nggih, pripun, Mas Gandul? Lho, kahanan meriah kaya ngene. Luar biasa, Mas. Ngendi sing luar biasa? Dalu niki prajegan luar biasa istimewa. Heeh. Kula niku mun ping kalih teng mriki. Kowe kowe kuwi. Pertama di Balai Desa tahun 2018 dalange Ki Sigit Arianto Hah? Ingkang dados lurah tasih mantan dereng Pak Timbul. Oh iya. Saya Pak Slamet. Pak Slamet mangke kula apal teng daerah mriki. Hah? Prajegan itu desa yang itu Kecamatan Sukorejo Hah? Terdiri dari 6 dusun, Hah? 13 RW, RT-nya 45, jumlah penduduknya 6.143, rondone 724. Sik, sik. Termasuk bukan wong istri kuwi rondo. Apa ngoten mriki? Kaya tuku pegawai sensus penduduk. Nggih. Ngono ki yo ngono, tapi nek jenenge rondo ki mbok aja disia-sia to, Be. Banyak TKW ning kene. Nyuwun pangapunten malah nyangkut kali beliaunya Bu Mistri pepundhene awak dhewe. Rondo kuwi nek kok sia-sia ning ati ki lara. Aja pisan-pisan kok gawe gelo. Apa maneh kok gawe kuciwa nek ra trimo mbok dititipne balai desa. Dadi pangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Kami tuwa wasi. Oh ya, Ketua panitia lho kuwi. Ketua panitia. Senior, senior. Senior. Ah, kok apa kabeh lho rumangsaku. Saking kulino ini Mas, walaupun dua kali tapi hebat, Pak. Hebatnya apa? Tahun 2018 belum ada niki alun-alun Sumringah. Belum ada. Belum ada, tapi semenjak dipimpin Bapak Timbul SKP. Periode kedua, Prajegan satu-satunya desa yang mempunyai alun-alun se-Kabupaten Ponorogo. Ya. Kok angel Mas Kene kanggo percontohan saestu iki. Napa maneh nyuwun pangapunten. Ah. Iki acara sedekah bumi. Omonganmu ya kudu hati-hati. Iki budaya lho. Kowe ning panggonge kalian Pak Kangko lho, Dwijo Kangko. Ya, apa? Ki dalang kondang, gak dalang sing wis milenial, sing hebat, wis terkenal. Kowe kudu omong sak omong ki sing apik. Apa maneh arep ngadepi 2 Mei Hari Pendidikan. Seni budaya itu dicacah lagi ngoten lho. Oh betul. Ya ora Ngomong. apa? Nyuwun sewu, kowe kok banding aku karo Mas Kangko iki karepku piye? Iki seni budaya disawang ki ketok manis ajine diri saka lati ajine raga kok busana. Disawang ketok pantes Pak Kangko coba sawangan nganggo busana ireng, ketok gagah. Lah sampean wis ora wedakan kulitan ireng nggo klambi coklat malah koyo klambi Bondowoso. Ngene ngene lho tak ngomongi. Justru iki nguri-nguri kabudayan iki to, Kang. Iya. Gelar pagelaran wayang kulit ning Desa Prajegan dalam rangka bersih Bersih desa. Sakmene biyane wong sing ora budaya sapa? Lho, kok sampean iki kok penganggon iki kok sing pantes kaya aku gede dhuwur lho. Matamu iki katar gede potok. Potonganmu sak botol Yakult lho gede dhuwur. Kae kok tak kon ngezoom jenenge. Nyuwun sewu, wong sakmene dalam rangka melestarikan budaya. Sing ora budaya ku wong siji. Kok iso siji? Dalange yo Mas Kangko. Sik, sik. Kok bisa kowe malah ini urusannya dawa lho. Harga diri lho, harga diri. Ah. Pripun? Kok bisa aku ora budaya? Jenengan kok nesu apa? Ya nesu to. Padha kabeh iki pimpinane ning dalang kok. Nyuwun sewu, budaya niku kan awake dhewe wong kari jiplak apa dawuhe para pinisepuh. Leres mboten? Ya, benar. Paling gak ngesokne dawuhe para pinisepuh. Ya. Ana yen wong tuwa iki tau ngomong, sane takle aja mangan ngarep lawang ngundang ora rezeki. Betul? Bener. Le nek mangan piringe aja disangga. Mundak dadi sangga-sanggonane wong Wong akeh, wong tuwa. Wong tuwa. Le nek lungguh aja ning dhuwure bantal. Iya. Mundak kudunen. Sak minike sing lungguh ning dhuwur bantal sapa? Eh, aku ora. Saka njole dhuwure apa? Dhuwur bantal. Lah, iki dene tindake gawe para pinisepuh ora? Yo nek miturut kuwi yo salah. Eh, ora budaya sampean. Ning aku ora dilungguhi bantal, ora nglungguhi bantal. Aku iso geblak. Yo diganti bantal, bantalnya diganti. Ganti apa? Kompor. Wis kira apa kok aku. Perkara nglungguhi bantal wis ning gak tata krama uda negara. Nggih, aku jenenge wis sanitan tinggalane leluhur, mulane kudu diuri-uri padha ngene kangge bersih desa niki. Ah, ya. Paling ora iki ndongakne lak nggih ngoten. Oh iya no. Miras pantes gladi manuk kalian warga masyarakat wonten ing Prajegan. Dalem Gandul saking Blora niki kula dongake kagem warga Prajegan yang dongane senine kagem pantun nggih, Pak, nggih. Nggih. Kersane saya pantes. Nah, jos iki lho, lho. Lho, nggih contoh iki lho. Iki lho, iki lho. Rungokno. Enek ketang wadahi tampah. Ah. Wong sak Prajegan muga-muga kebak berkah barokah Allahumma. Amin. Prajegan. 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 Ayo. Enek ketang kabeh siji. Apa? Wong sak Prajegan muga-muga kathah rezeki. Amin. Ana ketang rupane coklat. Apa kuwi, Mas? Wong sak Prajegan kabeh padha sehat. Amin. Ngono Donga. Sampeyan apa sakit? Sampeyan apa sakit? Contoh, Mas. Lho iso no. Napa? Yang swalayan manggone ning Jawa Timur. Artine Priyayi Prajegan muga-muga panjang umur. Ya tetep iso wong budaya kok, wong budaya. Ngono. Alah anang tapi iso. Kok nyepele. Tuku kapsul. Kok apa ora kok tuku kapsul? Saya tahu tak mikir. Tuku kapsul takutan genteng. Apa kuwi? Tak timbul kula rokoke dhewe. Hei. Ini kok sponsor wis eneng rokok iki. Sanae tekomu keri. Boten, kula niki kula salahne mergo kula iku nyemoni pengen benerno jenengan. Kok iso aku salah, salahku nggon ngendi? Donga gawe Pantun. Pantune jenengan apa? Neng swalayan manggone Jawa Timur. Artine Priyayi Prajegan muga-muga tetep panjang umur. Kowe ndongakno gawe pantun piye? Pantun. Piye? Tuku ketang kabeh siji, wong sak Prajegan kathah rezeki. Nyuwun sewu, ndonga gawe pantun ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Eh, dalang Kangko. Nek ngono sampean ora tau mondok, ora tau ngaji. Sing iki urusane agama lho mondok. Oke, kula bisa memastikan. Agama ora entuk dolanan. Boten. Hubungannya apa? Malah jenengan sing gawe dolanan agama. Cek. Ya. Iso Donga gawe palihan. Ana kok kiai alim ulama ning santri dawuh, "Lek kowe sebenarnya donga gawe pantun." Eneng ora? Eneng ora kok kamu iki? Yo ora enek nek. Lah, ora eneng ya wis. Jenengan nek donga gawe pantun malah malaikat nyatete bingung. Sik tak kuwi. Kakek sama yang ngono iki lho. Nek donga kok gawe pantun, belajar iki donga gawe pantun. Imam ning masjid kok ora bingung nek. Kok iso? Pas saya surat Allahu Akbar, budal sekolah mangan es krim, Bismillahirrahmanirrahim, ngandani tengah alas, doa ubi biro binas, iki surat dari jam piro? Pikir. Lah sing prayoga iki dongane sing piye? Donga niku sing blomo suta, kabeh penonton ngerti, pamirsa ngerti, malaikat ora bingung. Oh, ngono. Paham mboten? Paham. Ngono kok tanggapan larang. Lho lho lho. Lho, nek agama ora Pak. Iki kurang ajar iki. Seni iki ra kena dituku nggo dhuwit, paling masa dijaluk diwehke nek dituku ki larang. Iki niat iki nguri-uri budaya lek ngono to. Oh iya aku bayangno lho. Dijaluk diwehke apa kakek 10 yuta nolak kok. Iki yo mbok aja kaya ngono lho, Ben. Yo wis tak dongakne nganggo bloko wae. Nah, Muga-muga wong Prajegan sehat seger kewarasan, murah sandang pangan. Nah. Muga-muga alun-alun sing dibangun iki berkah barokahi, bisa gawe kemajuan kesuksesan warga Prajegan sedayanipun khususnya untuk para pemuda semuanya tambah maju dan tambah sukses. Allahumma Amin. Oh. Lurahe mawon asmanipun Timbul. Pak Timbul SAP, Sarjana sarjana akademik pemerintah. Komunitas. Timbul itu kan bahasa Jawa. Cara Indonesianya kan terbit. Bener. Rajikan terbit seorang pemimpin kados Pak Timbul. Mulane kok jenengan wong tua Pak Timbul, lah itu to, Mas. Ya wis nek perkara jeneng. Dwijo Kangko, kuwi jeneng Jawa. Putrane Bapak Ki Sukron Suwondo. Iki arep nyuwun sewu, Mas. Iki kok boten ngenyek jenengan boten. Lah kenapa? Jawa kuwi justru nama sing aneh kuwi biasanya hebat. Iya. Kaya Pak Timbul ora apa-apane, Timbul kok akhirnya jenenge Timbul, karirnya Timbul. Iya. Terus jeneng Jawa kuwi nek gawe kewan mesti sukses. Contoh Percil, Deni Percil, Lucy Brahma, Lucy Brahma. Presiden Ponorogo, Iya. Trio Macan. Lho kuwi hebat. Sukses loh. Dengan Dwijo Kangko ora ono kewane elek, Pak. Ora iso ngedit ya. Jenengan nek pengen kondang kula kei tambahan Tambahan apa kira-kira? Ki Kangko tekek kita. Jadi Mas ini dalane sapa? Kangko tekek. Apik kok, Pak, Pak. Ora wis gawe lho iki. Ya, apik. Namun mana iso jeneng agama mawon Pak, jeneng agama. Ah. Jeneng Islam Muhammad, mereka kan pun haji ya, bapaknya nggih. Ki Sukron Suwondo pun haji. Jeneng Arab ya apik lho kuwi. Oh, nek Arab ki kalah karo jenenge anakku. Lho, anakku ya kok jeneng Arab. Anak kula lahir pas bulan Ramadan wingi, Pak. Wah. Metu lanang tak jeneng jeneng Islam. Lho. Sapa kuwi? Muhammad Takjil Saur Imsakia. Muhammad Takjil Saur Imsakia. Celukane. Mokel. Ora nyambung. Ora sing duwe kayak mokel, mokel. Omongan kok ora enek isine blas. Tapi mereka harus ada isi, visi dan misinya lagi. Nah, Wah. awake dhewe kan nyontoh pangarsa tokoh. Beliaunya nggih menika Pak Timbul. Betul. Apa maneh barengi sesuk ku hari pendidikan. Betul. Kados beliaunya Pak Timbul, kenapa kok dititik neh? Karena dia ngugemi karo paugerane Ki Hajar Dewantara. Apa kuwi? Nek tembunge Ki Hajar Dewantara ana telu to. Apa? Ing ngarsa sun tulodo, ing madya mangun karsa tut bumi handayani. Jenenge gak bisa kuwi. Ya, jadi Kowe tau sekolah ora? Ya sesuk hari pendidikan paling ora nek kowe ora ngerti iso nyinaoni anakku ben. Kuwi ing ngarsa apa? Sun tulodo, ing madya mangun karsa tut bumi handayani lurus nggih. Ciptaane kuwi Ki Hajar Dewantara. Rungokno tembunge saking dalang Kangko Tegek. Boten kula iki sing wis Ki Hajar Dewantara niku sinten? Bapak pendidikan Indonesia. Kok ing ngarsa artine Ing ngarsa sun tulodo, ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Artine napa niku? Ing ngarsa sun tulodo tegese ning ngarep iki kudu iso dadi contoh. Terus sing nomor kalih ing Ing madya mangun karsa. Artine Ya ning tengah-tengah kudu iso Memberikan penyemangat. semangat. Terus yang terakhir Tut wuri handayani di belakang harus memberikan dorongan dan dukungan. Kayak biarnya penjenengan Pak Timbul selalu mendukung geraknya visinya pemuda. Dadi kuwi kuncine kanggo pemimpin. Pemimpin. Nyuwun sewu niki kula bantah. Ya ngono lho, Bis. Sing nyiptakno Ki Hajar Dewantara Bapak Pendidikan Indonesia. Kata-kata ini berlaku di zaman biyen. Ning sakniki jenengan eling niki 2026. Subuh. Kata-kata itu pun boten berlaku. Ing ngarsa sun tulodo ing madya mangun karsa Tut tut wuri wuri handayani. 2026 pun boten kanggo. Nek kowe muni ora nganggo sing nganggo sing piye? Sing kanggo sakniki ing ngarsa numpuk bondo, ing madya mangan kanca, tut wuri golek rai. Nggih napa boten, Pak? Iki paham masyarakat iki. Sing kowe iso gular kudu iso gulung lho. Nggih. Bisa Ing ngarsa? Bisa buka kudu bisa nutup. Betul. Ing ngarsa numpuk bondo jenengan percaya boten? Ya ora, Ora percaya. ora percaya. Pagelaran iki jenenge napa? Pagelaran wayang kulit. Wayang kulit sing dadi pimpinane sapa? Dalang. Membawahi anak buah napa mawon? Ya yoga sinden tukang sound. Komplit. Komplit iki. Ah. Sing dadi pimpinane Anom Dwijo Kangko. dalang. Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Ya dalang. Numpuk bondo ora niku jenenge. B B B. Yo. Kamu Pak Bilang. Dalangan ane bayarannya akeh. Melek suwengi lho, Bi. Lah rumah aku yo duwe turu wong iki. Iki yo melek. Dalang iki rekoso, Bro. Rekosane apa wis sampeyan teko kene yo gak usah-usah debok. Sampeyan teko kene numpak mobil plak ning transit diparingi maaf darat tujuan munggah panggung terus dok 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 80 yuta. Yo ora. Diundangi dikelem mobil. Jadi yo mulang bayarane ke sapa? Akeh Pak Kangko. Numpuk bodoh. Sikile kan yo polah, sikile ora mung tangan. Lah kok jepong apa masaku sikile ora polah. Wara sungi. Lah kok sing sakmene iki bisu kabeh. Ini Bapak terus malah dibantah. Ayo, Aku begini anak menerima iki. Saya aja ngono lho. Ngapa? Iki dina sampean, wah, iki repot iki. Ngapa? Pak Kangko iki wis belani aku. Iki dina grupe kudu aku. Lah kok iso malah koyo ngono sampean? Lah sapa? Bayaranku ki melok Pak Kangko lho. Kok nek nganti gelo atine Pak Kangko wis sesuk ora dibayari piye? Eh, sorry, sing bayari aku ora Mas Kangko, Pak Lurah Timbul. Mas Kangko itu perantara duit saka Pak Lurah diparingke Mas Kangko terus diparingke aku. Ibaratnya Mas Kangko ki makelar mobil. Ora duit, hak bayari Pak Timbul karo panitia. Lah aku ngaku dhewe rene yo duit kok. Dalam masa mau blantik iki lho. Masa melok ngelamun terus Pak Ya. Dadi ning ngarep kuwi numpuk bondo. Lepas saka pagelaran wayang kulit. Mergo kowe karo aku sebagai bintang tamu lan bedane kalian Mbak Kairo. Kowe karo aku pemimpinnya sapa? Aku. Nah, berarti seluruh bondo kowe. Ora iso. Ora iso. Ora iso nyatane bayarane akeh kowe terus kok. Mergo kowe ora pasangan tetap. Aku sik sadar. Aku sing asli gak budal dino iki. Terus apa? Nek kene kalah, Pak. Ya. Wong tadi Jaya Banjel iki ra entuk protes. Nah, kowe percaya nggih? Ya wis aku nek iki bab iki kan ning sing ning madya. Sing madya mangan pocong iki bayaran. Bayar. Hati-hati nek ana wong hati-hati karo sampeyan. Hah? Sampeyan kudu mencermati ojo gampang percaya. Oh iya. Mergo unsure dua, pengen nipu sampeyan, kedua pengen rusak rumah tanggane sampeyan. Nek hati karo sampeyan, sempurna ngerti seneng karo bojone sampeyan. Mulane kok tembung tetembangan bojomu tak piye, niku bayar. Hati. Omonganmu iki kena digugu ora lho. Dupak gundui mboten nderek terus mau elek-elek. Lho, Dwi. Lho, gundui iki sarjana S1 lho. Masuk digodho model piye ora ngarah goyah imane. Sarjana apa? Sarjana seni. Alah, nek bojoku ya kecil. Iya. Bojoku niku elek titele SPD MMD, Pak. Wah, sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah apa SPD? SPD MMD niku sekolah pedofil mergo meteng dhisik. Dadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Iki ben rawi. Omonganmu malah kaya welut to. Lah sing terakhir kok iso mau bantah? Lah iki kuri golek rai. Ini sering muncul saat pilihan lurah, pilihan bupati, pilihan gubernur, presiden. Iya. Adol swara umpamane jenengan calon. Ah. Pak yo Pak wongku Pak, wong 100 wis sampe cekel rek, ketan mesti wis sampean. Ya. Kok nek, kenapa kok nek? Pak iki lho Pak, wong